Para sedherek ingkang kinasih wonten Gusti kita Yesus Kristus, Shalom. Pinanggih kalian kawula wahono saking Gikaji Kinasih Klasis Wonogiri. Wonten ing waosan Sabda Winedar ing dinten menika, dinten Setu Wage, tanggal 12 April warsa 2000 langkung ing Minggu Prapaskah kaping gangsal. Mugi berkah lan pangandik Gusti kita Yesus Kristus ingkang maha kuwaos tansah lumintu ing gesang kita. Amin. Para sedherek, waosan ing dinten menika kanthi ira-iran maknanipun pengetan dinten riyaya. Dene dasaring waosan kapendhet saking kitab Kaimaman 23 ayat 1 dumugi 8 dene ing dinten menika kawula waos saking ayat kaping 3 ingkang mekaten suraosipun. 6 dina wong padha nyambut gawe, nanging dina kapitu iku Sabat. Dina kanggo ngaso babar pisan, yaiku dina masamuan suci. Sira aja padha nglakoni pagawean apa-apa. Iku Sabat kagem Sang Hyang ana ing sakehe papan panggonanira. Para sedherek, dinten riyaya utawi dinten prei nasional menika limrahipun dipun wontenaken kangge meketi prastawa wigati ingkang sampun kelampahan. Kadosta kita mengeti dinten kamardikan bangsa Indonesia saben tanggal 17 Agustus. Kangge ngengeti momen sejarah proklamasi kamardikanipun bangsa Indonesia. Mboten wonten dinten riyaya kangge mengeti prastawa ingkang kelampahan ing mangsa ingkang dereng kelampahan. Iwa semanten, Gusti Allah netepaken dinten-dinten riyaya ingkang kedah dipun pengeti dening bangsa Israel secara turun-temurun. Malah, kangge ngengetaken gegayutan kalian prastawa ingkang badhe kelampahan ing mangsa ingkang ajeng. Gusti Allah ngersakaken dinten riyaya boten namung ngengeti menapa ingkang sampun kelampahan, ananging dados pepenget ingkang wigati gegayutan kalian menapa ingkang badhe kelampahan ing mangsa ngajeng. Para sedherek ingkang kinasih, dinten riyaya Paskah dipun pengeti kanthi cara nyembelih wedhus cempe. Ngengetaken dhateng prastawa pengolesan getih cempe ing lawang kangge milujengaken tiyang Israel saking wewelak. Nggih menika welak patine anak mbajeng ing tlatah Mesir. Pengetan Paskah menika sejatosipun nedahaken dhateng prastawa ingkang badhe dhateng. Inggih, nalika putraning Allah ingkang seda ing kajeng salib kangge milujengaken manungsa saking dosa. Menika sanes kebetulan. Pangandikanipun Gusti Allah ing Kolose 2 ayat 16 dumugi 17 mekaten. Sarehne mengkono aja nganti ana wong kang ngukumi kowe bab mangan lan ngombe. Utawa bab dina riyaya, sasi anyar lan dina Sabat. Sebab iku kabeh mung dadi wewayangane apa kang bakal kelakon. Mongko wujude yaiku Gusti Yesus Kristus. Mekaten ugi dinten riyaya sanesipun ing Perjanjian Enggal saged sareng lumampah kalian dinten riyaya ing Perjanjian Lami. Menika nedahaken bilih Gusti Allah tansah nggatosaken umatipun lumantar prastawa-prastawa ingkang wigati. Pramila para sedherek, lumantar dinten Sabat lan riyaya gerejawi, kita tindakaken kanthi tumemen kanthi manah ingkang manembah lan bekti dumateng Gusti Allah. Mekaten waosan Sabda Winedar ing dinten menika, Gusti tansah berkahi kita. Amin.